Werkudara Jlitheng Kresna kakangku piye Yayi Parto kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh Kaka Prabu Nadyanto ripalungguhan iki Hamsa lan Dimbaka wis sirna ning ibarate wong gegawa ora saya enteng parandene malah saya abot merga ripalungguhan iki syarat sesaji ingkang pungkasan ingkang kudu diwujuti ya kuwi kurban Narendra hambek angkara murka kaya kang wis ndak sebutake ana ing pasewakan mau ya kuwi Narendra Giribajra Prabu Jarasandha yen pancen kaya mangkono ripalungguhan iki sing dikersakake Kakang Dwarawati kepiye aku mung bakal tut wuri ditata rasane diweningke ciptane merga kaprawirane Jarasandha kuwi ora kena sinangga enteng sithik kowe tak jarwani Jarasandha kuwi yektine dudu wong sampurna nanging dumadi saka bayi ingkang separo-separo dibuang dening bapake banjur ditemu dening wewe ingkang nama Nyai Jara bayi separo-separo mau digathukake malah bisa urip duwe kadigdayan ingkang ngedap-ngedapi Nadyanto yen disawangki Jarasandha bagus anteng lan jatmika ning kala mangsa wong ki yen meneng malah sok-sok kejem nyap langening kalangguan klara panta moncar tinon ler kekoneng sora